Derek ingkang kinasih ingkang nyawiji dalam pamuja ingkang ugi mirsani YouTube dikasih seratakan ingkang ibadah tetepan lan leren kalenggapi sepuh lan biaken wanci dalu menika sawi ibadah menika kita sengker kanthi panaken bilih pitulungan kita menika wonten ing asmanipun Sang Hyang ingkang nitahaken langit lan bumi. Rahmat lan tentrem rahayu saking Allah Rama kita lan Gusti Yesus Kristus wonten ing panjenengan sadaya. Amin. Ibadah nanti menika kita sambung memuji Gusti ingkang dados ratuning persamuan. Itu pasangan jawi sidang atus 53 pada kapisah lan kaping 3. Dipantau Jok, setiap 5 menit apa nganu dipencet ya, nek ora mati kok. Diklik nek dicetet ngene wae. Yo manual. Ambil foto ning foto kuwi heeh. Kok mati masalah. Melalui sembahyang Paduka ratuning pesamuan inggih ratuning gesang kawula. Paduka ingkang kagungan panguwas ngreksa kawula ing sadengan kamotenan kanthi kasetyan ingkang langgeng. Nadyan
jagat wonten mubah musikipun wonten ewah bingsiripun awit katempuh ing prahara virus corona lan kala pitados Gusti boten kender Gusti ugi makarya lumantar dan kemawon ingkang paduka ageng dados sarana kawelasan lan pakaryan paduka kebabar paduka kagem para sedherek kawula ingkang sampun misungsungaken gesang ing kalenggahan pinisepuh lan diaken ingkang badhe katetepaken ugi paduka sampun ngagem para sedherek kawula pinisepuh lan diaken ingkang sampun leladi lan wekdal menika sampun rampung wekdal pangabdinipun badhe lareh supados wonten wewenngan kangge brayat wonten wewenngan leladi ing peladosan-peladosan sanesipun ugi wonten wewenngan kangge para sedherek kawula sanesipun kangge lenggah ing kapladatan mila paduka pitulungi pamibadah menika dumugi rampung Gusti ingkang mitulungi para kanca musik gereja multimedia sound system kawula ingkang paduka parengaken nindakaken peladosan ing kapladatan Gusti paring karosan lan kasagedan aturaken panuwun para ketua kelompok saperangan disampun nyawiji dados sulihing warga ingkang awit protokol kesehatan boten saged kesarengan makempal sakwetahipun pangreh lan panuntun paduka kebabar ing pangabekti menika supados samudayanipun laras kaliyan karsanipun Gusti karsa paduka kelampahan pesamuan kabangun lan migunani tumrap sesami maedhai tumrap bebrayan ageng ing masyarakat sakiwa tengen kawula mligi negari Indonesia. Kawula sami ngakeni tasih kathah kalepatan kala nyuwun pangapunten kawula sami sembahyang nyuwun kanthi kebaking pangajeng-ajeng awit gesang kawula wonten ing regemah asta paduka ingkang tinamel wonten ing Sang Kristus panebus lan juru wilujeng kawula ingkang gesang. Amin. Para sedherek, dumugi wekdalipun kita lakseni ingkang nyawiji ing dalam pamujan ingkang mirsani ing YouTube dikasih selokaton tata cara lareh kalenggahan pinisepuh lan diaken ugi tetepan ing kalenggahan pinisepuh lan diaken badhe kawiwitan paladosan lareh saking kalenggahan pinisepuh lan diaken para sedherek sampun ngawatosaken ing mawatos kesamuan bilih wonten para sedherek kita ingkang wekdal menika sampun dumugi wekdalipun lareh saking kalenggahan kapradatan lan wekdal menika badhe sineksenan ing panibadah menika anggenipun badhe kaladosan lareh saking kalenggahan menika. Kita sami pitados bilih pesamuan menika mujudaken patunggilanipun para tiyang pitados ingkang underanipun wonten ing Sang Kristus berpusat pada Tuhan Yesus. Minangka patunggilanipun para tiyang pitados pesamuan gadahi kepemimpinan ingkang dumados saking kalih sisih menika sisih kealahan kait pesamuan kapimpin dening Gusti Allah sarta pakaryanipun Sang Roh Suci dan kitab suci ingkang dados pirangosipun. Sisih pamanungsan awit pesamuan kapimpin dening manungsa awit kersanipun Gusti Allah. Saking menika Gusti Allah nimbali para pelados mirunggan ing menika pinisepuh pendhita lan diaken. Ketiga pelados menika sami boten wonten ingkang langkung inggil, boten wonten ingkang langkung andhap. Namun beda-beda ayahan sejibahanipun. Wajibanipun ingkang umum pinisepuh lan diaken kaliyan pandhita menika badhe tanggung jawab tumrap sawerening peladosan pesamuan
tamu dari Injil, Panglimat Kapitadosan, ini organisasi pesamuan. Wajiban utama ini sepuh tindakan pemerintahan pesamuan. Wajiban utama ini biarkan nikmati kesangin jasmani perwarta pesamuan, ini tindakan peladosan dari masyarakat. Sama itu terus dari tingkang ganti sekolah yang bagaimana pulang dari Jumeneng. Orang ini sepuh kan lereh dengan sepisah penatua Endang Sriwijayati, Bapak Penatua Joko Pramono, Bapak Penatua Wahyono. Atau diuningo Bapak Joko Suryanto Bilere, ajar Wadami Komputer Sakit Nyawiji Impanikan. Ini guru Pamulasoro kami biarkan Francisca Betty Widi Martani, Bapak Diaken Simpson ini. Miturut pranatane pesamuan, kepareng kula matur Ibu Endang, Bapak Joko Pramono, Bapak Wahyono, ugi Bapak Joko Suryanto ing dalem dalam Ibu Francisca Betty Widi Martani lan Bapak Simpson Supimin. Para kula matur bilih ing panibadah menika kula nelakaken panjenengan sacara resmi sampun lereh saking kalenggahan ini sepuh lan biyaken. Kula minangka sesule saking warga pesamuan dayanipun pengurus komisi masyarakat panuwun ingkang ajeng kabesan panjenengan sampun 6 tahun lagi lan menika dados sarana kamulyaning asmanipun Gusti lan pesamuan kabangun. Matur nuwun sanget panjenengan sampun nisihkan wekdal lelabi ing pesamuan lan sineng kuyung dening Braya. Mila pisan malih ing panibadah menika sacara resmi panjenengan sampun lereh saking pananggalan sapagatan. Ananging sanadyan sampun lereh kula sampun nyuwun tansah grengseng nindakaken peladosan ing pesamuanipun Gusti awit kita pitados ing patunggilanipun Gusti kangelan kita menika mesti boten muspra. Boten sanget peladosanipun lan minangka tandha sampun resmi lereh dadi keaturan SK lereh kalenggahan aturaken Bu Lydia monggo. Matur nuwun Bu Endang, matur nuwun Pak Joko Pramono, matur nuwun Pak Wahyono, matur nuwun Bu Betty, matur nuwun Pak Simpson Supimin, matur nuwun dhateng Pak Joko Suryanto ingkang wonten mriki. Sampun patur renggah malih pindhang sampun. Menika kita sarengan seni lan ing panjenengan babagan tetepan ini sepuh lan biyaken ingkang sampun sumanggung kelabi. Latur jumeneng wonten sak ngajenging sekat kados dadi persekolahan ngapisan Bapak Agus Sumantri, Bapak Andreas Sumarjo, Bapak Parmin SH wonten ing kalenggahan ini sepuh. Ibu Dwi Puji Marjiati, Bapak Dwi Kristianto, Bapak Gunawan Agung Setianto, Bapak Setyo Budi ing kalenggahan Juru Pamulasara utawi biyaken. Bapak Agus Sumantri, Bapak Andreas Sumarjo, Bapak Parmin, Ibu Dwi Puji, Bapak Dwi Kristianto, Bapak Gunawan Agung, dan Bapak Setyo Budi. Pareng kula matur mulih warganing pesamuan nekseni
Lan mau panjenengan pitados bilih Gusti Allah timbali panjenengan limantar pesamuan wonten ing kalenggahan pinisepuh tuwin diaken. Nika kang nimbali Gusti piyambak lumantar pesamuan. Nah panjenengan makeni bilih Gusti Allah katuning pesamuan ngersakaken tanggung jawab panjenengan wonten ing kalenggahan pinisepuh lan diaken supados gesang tuwin padosan panjenengan dalari pesamuan wonten paingkahipun ing pakaryanipun Gusti Allah ingkang sampun maring kawijinan. Nah panjenengan sagah nindakaken kewajiban minangka pinisepuh tuwin diaken sangetipun ada dasar kitab suci, pokok-pokok ajaran PKJ, tuwin tata gereja lan tata laksana PKJ. Sekarang panjenengan sagah nyambut damel sesarengan kalian para ingkang sami ngasta kalenggahan pesamuan sanesipun. Komisi-komisi ketua kelompok di badan nah panjenengan sagah nyambut damel sesarengan kalian pesamuan-pesamuan sanes ing undang rejo kakak pesamuan tasis lan sinode minangka sairanipun Sang Kristus. Menapa dene nyambut damel sesarengan kalian ingkang ngenut agami sanes sami hormat-hormatan lan ndatenaken patentreman sarta karanggasan gesang. Nah panjenengan sagah nampi sawernining pangangen adhedhasar kitab suci. Tunggal boten tunggal kula badhe matur Gusti paring pandangan lumantar peladosan wekdal menika lan mangke panjenengan kula aturi mangsuli inggih kanthi kumula. Sakmenika paring matur dhateng Bapak Agus Sumantri kados pundi pangsulan panjenengan Agus Sumantri. Matur nuwun kados pundi pangsulan panjenengan Bapak Andreas Sumarjo. Matur nuwun kados pundi Bapak Arno Esa. Matur nuwun kados pundi Ibu Dwi Puji Marjati. Matur nuwun kados pundi pangkat panjenengan Bapak Dwi Kristianto. Matur nuwun kados pundi wonten panjenengan Bapak Gunawan Agung Setianto. Matur nuwun kados pundi Bapak Setyo Budi. Matur nuwun Bapak Agus Pak Andreas Sumarjo Bapak Ibu Puji Bapak Dwi Kristianto Bapak Gunawan lan Bapak. Kula badhe ngantaraken berkah saking Gusti murid panjenengan sembodo lelaki ing pesamuan kagungan. Gusti Allah ratuning pesamuan ingkang muga asih muga welas ingkang kagungan panuwas boten pinates berkahi panjenengan Bapak Agus Sumantri, Bapak Andreas Sumarjo, Bapak Parmin, Ibu Dwi Puji, Bapak Dwi Kristianto, Bapak Gunawan Agung Setianto, Bapak Setyo Budi. Ingkang sumanggem lelaki ing kalenggahan pinisepuh lan diaken. Gusti Allah ingkang miwiti pakaryan ingkang sae menika badhe ngajengaken ngantos dumugi wekasanipun. Tansah sami bina kandha donga sarta nunjukaken panuwun ing sadaya kawontenan. Berkah sumrambah wonten ing Sang Rama, Sang Putra, tuwin Sang Roh Suci paring kesagedan. Amin. Matur nuwun menika minangka tangga yen sacara organisasi disampun katetepaken badhe kacasa SK saking Santoso dengan sampun resmi dados pinisepuh lan diaken ing kita silakan. Sing lagi Agus Pak Andreas Sumarjo Pak Parmin Ibu Puji Pak Dwi Kris Pak Gunawan Agung lan Bapak.
menika kepada sumantri sakanca kepada jumeneng ngajengaken bersama. Balik kanan. Panjenengan kersani para ketua kelompok mugi garwa panjenengan pada majelis iki menika ingkang badhe panjenengan ladosi ing sakwingkingipun wonten warga pesamuan ing kelompok ingkang 17 saking Jetak dumugi Gunung Sono. Mila Gusti ngendika kepantan mendani Gusti Allah kang ana ing kowe iku engonen aja marga kepeksa nanging lawan legawaning ati laras karo kersaning Allah. Sarta aja marga saka kepingin oleh kauntungan nanging lawan rasa lelaki. Kowe aja tumindak kaya-kaya nguasani kesamuan reksamu nanging dadi tuladha tumrap kepantan. Bagi kita kelompok wonten pigarwanipun kados mirsani pelados-pelados ingkang enggal menika kita keplok sareng-sareng kangge para kanca. Sinengkuyung ing pandonga, sinengkuyung ing Ego vertikal kados tansah sembodo lelaki ing kebun angguripun Gusti. Murid asmanipun Gusti tansah kamuliaken. Amin. Nek katene lenggah malih kursi mulia enggak. Katene nyawisaken tas lan sakukuranipun. Jenengan badhe lenggah ing kursi panas. Sama-sama kita bidang sakmanta Pak Ram, Pak Maulana, Pak Sultan, Bu Betty, Laturi Mandra. Matur sangat peladosanipun pisan laturi ngajak kanca-kanca lenggah ing kursi kapan. Kita ugi tepuk tangan kangge para pasangan sakit berapa. Monggo kata Anda, kata-kata kursinipun kawan atau saged protokol kesehatan. Kedua ini nyawiji kalian disebut lagi akan sangatipun lelaki yang ratusan kita jadi kata sumrambah bisa kali antara panggung Winda, Pak Ram, Bu Betty, Pak Wahyono, Pak Simpson, Pak Jokowi, dalam sampun lereh boten muspro bersama panjenengan oleh asmanipun Gusti tansah kamuliaken. Monggo sarana Gusti kawula ngaturaken panuwun menika tandha yen Gusti ngrimati ngreksa kesamuan kemahan Gusti berek lan makarya wonten sak petawis para sedherek kawula ngisung-sungaken gesangipun ing kalenggahan sepun ajaken. Mila paduka ingkang mitulungi para sedherek kawula ingkang sampun katetepaken ugi ingkang sampun lereh samu dayanipun boten muspra asmanipun Gusti Allah tansah kaluhuraken ing saben awak. Paduka sagetaken nindakaken pelatusan-pelatusanipun hubungan kesagetan lan tumakaring kesamuan kaugi. Kalau badhe ngajengaken badhe menika nyuwun pengayoman nyuwun karosan supados sedaya ingkang alamat laras kaliyan ingkang paduka kersakaken supados samudayanipun boten namung kangge kawula nanging murid kaluhuran asma paduka minangka ratuning kesamuan. Kawula ngaken yen klakson menika tasih kakang kalepatan nyuwun pangapunten wonten asma dalem Gusti Yesus Kristus kawula sami sumedya. Amin. Perserak sampun kita kepalakan disungsung lan kita sami disungsung tansah tinalas pangandikanipun Gusti
Terus pangandika ing Rum 15 ayat ingkang kapisan kami itu para sedulur marga saka sing kami kalane Gusti Allah aku pitutur marang kowe padha nyaosna badanmu minangka korban kang urip lan suci sarta kang dadi kepareng Gusti Allah yaitu kami ibadahmu kang sejati. Kita akan hitung kabeh atau tidak tunggal atau tunggalan kalih. Oke, laturi kotak disusun kita berketakan dan baca untuk sekali lagi. Monggo para penonton itu. Kita sarangan nyatakan disusun lan matur sembahyang ing panjenengan sapa lan sapa. Selawi itu. Gusti kawula nyaosaken disungsung minangka cihnaning panuwun kawula awit kami rakan paduka ingkang ageng sinampi lan sinucaaken dados kagunganipun Gusti lan pamanjanipun jalari persamuan kabangun. Lumantar disungsung menika kawula tansah pitados gesang kawula rineksa ing panguwas paduka ingkang ageng. Selama dari kawula mboten paduka tegakaken kasih tumempuh prahara virus corona kasih kalampat PPKM ingkang levelipun maneka warni sinagedna Bapak Presiden, para menteri, badan ingkang kagapuk gugus tugas Covid saking pusat dumugi daerah-daerah ing RT tumandang damel ngawitani sumber virus corona. Kalau saking nindakaken protokol kesehatan, kawula sami sedaya tumrap para sedherek kawula ingkang tasih isolasi mandiri yang berjuang ing karintihanipun Gusti boten negakaken piranti-piranti saged cumawis oksigen obat-obatan sintus ingkang kabetahaken urip panuyaning sedherek kawula menika ingkang kedah ngrasakaken kabukitan awit pisahan kaliyan perangan dayat ingkang paduka timbali kalipur kapiyataken lan nyumerti bilih mesti Gusti ingkang mitulungi Gusti ingkang lanting boten glorioran sinagedna kawula sarengan sayuk guyub ing protokol kesehatan sayuk guyub supados saged gesang rados tinadosan bantu ing suasana pandemi menika temahan pandemi boten dados kepalang kawula boten kinunjur dados pemengan kawula nelakaken katresnan dhateng sesami kalau kita dados wonten wekdalipun kawula tenang menika ewah langkung prayogi ing kitab suci prahara ingkang ageng sirep kalau kita dados prahara virus corona pada sirep nagen betah ing wekdal nanging panguwas paduka ingkang dayani kawula lumampah ing prahara pandemi Gusti nganti Gusti mitulungi. Atur nuwun pangeran samuan gajah kula paduka berkahi para warga samuan wiwit lare dumugi sepuh-sepuh kang sehat ingkang saking cuma kabel itu kamera terus komisi bindekaan pembangunan pager saged tinggal rampung lan pos jaga aman. Kiwatan ing
pamujan dinerkakan ing Sumagung, Sumrambah, ing Gondang Rejo, ing pundi-pundi papan, ing Karanganyar saged ngraosaken katentreman ing mangsa pandemi punika. Kawula saged nggadahi sudut pandang panyawang ingkang leres ing pandemi punika teman kawula. Boten kalih nanging kawula perkara nggadahi omongan tumandang damel gumregut lelati dhateng sesami. Dados kesempatan ingkang prayogi kawula nindakaken peladosan ing pandemi virus corona punika. Atur nuwun pangeran sabda patuko badhe kawula ngampuni Gusti paling pangandika lan sinajan kawula ngraos-raosaken lan mujudaken kanthi pitulungan sampun suci. Sesarengan kawula sami nglenggono tasih kakak kalepatan tasih asring nglirenokaken dawuh paduka kawula nyuwun pangaksama wonten asma Dalam Gusti Yesus Kristus kawula sami sembahyan. Amin. Saudara ingkang kesarengan nyawisi dalam pamujan ingkang jingleng YouTube di KJC.com live streaming dan mereka menawi sinyalipun tadi stabil nanging pambudidaya tindakaken para kanca saking multimedia. Tunggal babat 11, tunggal kalih ramping dados perangan pangandika kang badhe kita kampanye. Tunggal babat 11, tunggal talarih 11, tunggal kalih ramping 3 ayat. Kita bisi kula pasal kawan atus sang dosa dalam RAI tahun 2000 kali. Sang Rabu Dawud jumeneng ratu ing Israel. Tunggal babat 11, tunggal kalih lan 3 ayat itu. Kabeh wong Israel banjur padha sowan marang ing ngarsane Sang Rabu Dawud ana ing Hebron lan matur. Kamu ngano, kamu berkata dia menikah sami tunggil balung, tunggil daging, kalian panjenengan dalam. Nalika Sang Prabu Saul asta pamrih lan sampun rame anggen paduka mimpin ngubah musuh ing tiang Israel. Satu pangeran diubah Gusti Allah paduka sampun ngendika dhateng paduka. Sira kang kudu ngeron umat ingsun Israel. Lan ya sira iku kang dadi ratuning umat ingsun Israel. Sakehe para ketuane Israel dimuli padha sowan marang ing ngarsane Sang Loko ana ing Hebron. Sang Prabu Dawud banjur nganakake prajanjian karo wong mau ana ing Hebron, ana ing ngarsane Sang Yehuwa. Sang Prabu Dawud nulis jinebakan dadi ratu ing Israel kaya dene kamus kapangandikaake dening Pangeran Yehuwa marang Nabi Samuel. Kadang pamaosing sabanipun Gusti rahayu kita ingkang tansah nampi ngraos-ngraosaken mujudaken gesang kapitengan. Haleluya. Amin. Sedherek cacah jiwa di KJC Lokaton sampun kelampak lan kirang langkung 1.780 meh 1.200 warga pesamuan di KJC Lokaton ingkang sumebar ing Surakarta, ing Boyolali, ing Karanganyar, ing Sragen. Sumebar ing kelompok-kelompok ingkang maneka warni kawarnanipun. Wonten ingkang nembe lair 8 dinten, wonten ingkang ngalayah ing Pakileman sampun gerah tahun. Wonten ingkang nembe nedeng-nedengipun sinau, nedeng-nedengipun lelaki, nedeng-nedengipun gayuh bidang-bidangan. Wonten ingkang nggadhahi pengajeng-ajeng nulis kasembadan ingkang kasedya
Kawontenanipun maneka warni. Kita dados kebun anggenipun Gusti. Para klematur bilih warga pesamuan ingkang langkung saking 1000 kathahipun menika ugi kasagedanipun werni-werni, remenanipun ugi werni-werni. Menika remenanipun masak. Menika remenanipun menika musik. Menika remenanipun kerja bakti. Menika remenanipun menika selfie. Menika remenanipun menika tanggal status. Kira tanggal status di belakang kok orang gawe status. Menika remenanipun werni-werni. Menika remenanipun nabuh gamelan, remenanipun dibuat band, remenanipun otak-atik sang sistem, remenanipun otak-atik multimedia. Ada sangat napa ingkang dados aplik dengan warga lari dumugi. Werni-werni pasti nawanipun wiwit saking mekanistik dumugi dokter, ngilmu statistik dumugi ngilmu radiologi, bab bea cukai, bab werni-werni. Jangkep lakoni. Namun juga dados perkawis ingkang perlu dipun ladosi para pradosa ingkang anyar ugi sedaya ingkang sumanggem lelaki kalebet para sedherek ingkang sampun lereh tetep asuhun panyengkuyungipun. Menika ingkang lereh sampun saged sesarengan ibadah lenggah jejer kaliyan garwanipun saged menikmati ibadah lan saged bersani napa ingkang kirang menapa saged wonten ing vertikal. Nanging peladosan tetep kalampah nadyan sampun lereh. Terus kados pundi kita sedaya nindakaken peladosan ing piranganing pangandika ingkang kita tampi kathah piwulang ingkang saged kita sinau. Setunggal babat 11 setunggal dumugi 3 menika nirakaken dhateng kita kados pundi Sang Prabu Dawud jinebatan dados ratu. Kawit namung setunggal kalih suku sapunika sumrambah arep suku. Lan piwulang saking setunggal babat nyekakaken bilih Sang Prabu Dawud lelabi kanthi pitulunganipun Gusti. Wonten kalih perkawis ingkang saged kita sumerepi ing pangibadah wanci dalu menika kang sepisan anggenipun lelabi menika boten awit statusipun. Dipun serat ing ayat kalih nalika Sang Prabu Saul ngasta pamrentahan sampun lami anggen paduka mimpin ngubah musik ing tiyang Israel. Terus manten ratunipun tasih Saul nanging Daud menika boten nyawang bab status kan tetep lelabi. Terus ngubah musik ing Israel Daud menika memimpin gerakan orang-orang Israel bangsa Israel. Terus Sang Daud menika mboten nenggo dados ratu, mboten nenggo dados panglima nanging lelabi mboten awit statusipun. Peladosanipun karaosaken dening bangsa Israel menika. Menika nirakaken dhateng kita bilih pancen peladosan menika mboten awit status. Bareng kula matur dhateng para kanca prinsip lan diaken kalanggahan prinsip lan diaken menika pisan malih ayahan peladosan. Terus kedah wonten ing wayawahan cara mandeg menika sanes jabatan orang menika abdi. Sampun ngantos lajeng nalika lenggah wonten inggil lajeng jabatan boten. Menika sanes jabatan ae kepara menika kalenggahan minangka abdi menika pelados. Terus Daud boten mawang anggen nanging lelabi bangsa Israel menika mengatakan panjenengan tinimbalan ini sekolah diakan lelabi kan kendu ing sadengah kawontenan tindakan ayahan ing DKJ Surakarta. Samalih menika
ayahan kangge ngabdi pangabden panjenengan dipun antu-antu pesamuan ing Surakarta. Ngabdi ateges wonten posisinipun langkung andhap tinimbang ingkang dipun lados. Menika peladosan sanes jabatan. Lan Gusti sampun nimbali panjenengan lumantar pesamuan menika timbalanipun Gusti. Gusti sampun dangu panjenengan sampun mangsuli samutawisipun menika Gusti ingkang makarya nyagetaken panjenengan leladi ing pesamuan Surakarta. Kaping kalih para sedherek ingkang kinasih, Daud menika teladi ing perkawis-perkawis ingkang prasaja. Setia pada perkara-perkara yang kecil. Dipun serat sira kang kudu ngengon umat ingsun Israel. Lan iya sira iku kang dadi ratuning umat ingsun. Tetembung ngengon lan ratu. Prasaja timbalanipun Gusti ngengen mendo-mendo. Hal-hal yang sederhana menggembalakan domba, lan dados pancadan dados ratu. Ateges wonten piwulang perkawis-perkawis ingkang prasaja setia pada perkara-perkara yang kecil menjadi cara Tuhan meningkatkan tanggung jawab yang lebih besar saking pangen dados ratu. Hal-hal yang sederhana dengan kasih yang besar setia pada perkara-perkara yang kecil menjadi titik pijak untuk terus bergerak maju. Hal-hal yang sederhana menjadi promosi hal yang lebih mulia, lebih baik dari gembala menjadi raja. Menika timbalan tumrap para sedherek ingkang sampun tetepaken ugi kita sedaya, kita ingetaken monggo setia melayani meskipun itu perkara-perkara yang kecil yang sederhana. Pesamuan kantu-kantu peladosan ingkang pun lawas sederhana, hal yang sederhana tapi berdaya sangat besar. Karena yang kita tidak akan perkara-perkara yang kecil. Ketusakan warga pesamuan untuk mlebet masangaken maskeripun warga ingkang kangelan mendetaken tisu nalika warga kewan nalika wijik tanganipun nuntun warga ingkang kangelan jumangkah nyabrangaken nalika warga saking sisih wetan badhe nyabrang dhateng dalam panghujan. Banyak perkara-perkara sederhana yang dipandang kecil tapi dipakai Allah untuk melayani jemaat. Dan kalih perkawis menika kita ampeni minangka panginget saking Gusti. Lan awit warga pesamuan menika watak wantunipun nggih maneka warni, kesagetanipun maneka warni mila kedah momot miturut taktik kepemimpinan menika pindha samudra. Kedah momot samudra menika toya teget toya pun tampi sedaya pun tampi kanthi kebayan kesabaran. Yen hasta brata menika pindha samudra. Kanthi mekaten peladosan ing Gadis Sela Katon tumapah prayogi lan boten awit kesagetan kita awit pitulunganipun Gusti menika ratune pesamuan samudayanipun kunjuk ing ngarsanipun Allah murih kaluhuranipun lan kita dados sarana Gusti rampinipun Gusti kita nindakaken bagian kita lan Gusti badhe makarya paring berkah paring kesagetan maka pesamuan tumangkar asmanipun Gusti tansah kamulyakaken ing saking agama. Lucu lagi para kanca jadi sekolah dereng kakanya aturaken panuwun dhateng para kanca ingkang sampun ngarep monggo sami ngajengaken peladosan ing Gadis Sela Katon sak wewengkonipun ugi sesami kita ing masyarakat kanthi mekaten pesamuan maedhai pesamuan migunani asmanipun Gusti kamulyakaken. Gusti mesti paring kesagetan. Amin. Wekdal ing sawetawis ngraos-raosaken sabdanipun Gusti.
Kita sembahyang kasih pangibadah. Matur nuwun Rama paduka sampun paring kesagetan temah kawula saged sesarengan nyawiji ing pangibadah ketepan pangarep kalenggahan sepulan diaken. Sampun lengkap purna. Gusti mitulungi kawula badhe ngasaken gesang. Mangke yen sampun rampung kawula badhe wangsul pinuntun ing asta paduka ingkang kebak karosan kawula badhe nglajengaken peladosan-peladosan nyuwun panuntun nyuwun Gusti paring pewarah supados kawula saged mangertosi ingkang kedah kawula lampahi. Kala mangsanipun kawula ngraosaken resah luka nanging kawula nyuwun Gusti ingkang paring kiyatan lumintu dhateng wonten pedhot-pedhotipun. Kawula boten menyerah awit asrinipun kesempatan kangge kawula lagi. Paduka berkahi para kanca ingkang miwiti peladosanipun ing kalangan sepulan diaken, paduka berkahi kawula sedaya semahan lumantar peladosan kawula Gusti ingkang kaluhuraken. Kalau kita terus pilih PPKM ingkang tasih kalajengaken saged dipun kawinani, kalau saged mempakaken putusan-putusan semahan peladosan-peladosan yang dari silakan saged kalampah nadyan winates nanging tetap saged ngladosi wartosan. Matur nuwun Gusti kawula sesarengan ngaken tasih kathah lepat kami nyuwun pangapunten. Kalau sami sembahyang wonten pananggalipun Gusti Yesus Kristus ingkang memulang donga Rama kawula. Duh Rama kawula ingkang wonten ing swarga, asma paduka mugi kasucikaken, kraton paduka mugi rawuh, karsa paduka mugi kelampahan wonten ing bumi kados dene wonten ing swarga. Kawula mugi kaparingan rejeki kawula saged sapipun ing dinten menika, sapaduka mugi ngapunten kalepatan kawula kados dene kawula inggih ngapunten ketiang kang kalepatan dhateng kawula. Napa dene kawula mugi sampun ngantos katandukaken dhateng pangudha, nanging mugi sapaduka walaken saking piyambak. Awit dene paduka ingkang kagungan kraton saha wisesa, luwih kamulyan salamun laminipun. Amin. Kita jumeneng para sedherek itu pasamuan 900 kawan dosa gangsa padha pisan. Sampai sarengan atau saatkan pengajian kita neguhaken kumandel kita kan sarengan nglayaken pangaken kita Rasul. Kalau kita terus datang Allah Sang Rama ingkang Maha Kawasa ingkang nitahaken langit kaliyan bumi. Kita terus datang Yesus Kristus ingkang putra tangan Gusti kawula. Kata bebotaken dening Roh Suci miyos saking perawan kawula. Dan adang sang sora nalika jumenengipun Pontius Pilatus salib sampai situ dan kasara akan dimedak datang dalam paling. Jadi kemudian malih sakit antara meskipun tiang pecah dan sumangkar dan swarga inarak wonten tengenipun Allah Sang Rama ingkang Maha Kawasa. Kemudian ini badhe rawuhipun nabi ingkang pisan kaliyan ingkang pecah. Kalau kita terus datang Roh Suci, kalau kita terus wontenipun pasamuan Kristen tunggal ingkang suci satu Latin inggih patunggilanipun Roh Suci. Menapa dene pangapunten ing dosa tanginipun Roh Matur ingkang neraken manah ing asanipun Gusti lan nampi berkah paringipun. Rahmatipun Gusti Yesus Kristus, sehipun Allah Sang Rama tuwin, patunggilanipun Sang Roh Suci tumrap ing panjenengan sadaya. Amin. Foto kalih KPJ 100 kawan dosa.
pas lagi. Sekarang nih langit berasa segini. Jadi kayak dipasang AC. Oke, pindah. Zoom in. Zoom out dong. Ayo, Pak. Miring.